Info mantap-mantap, Ponorogo tanpa balon ibar rabi ora mantap-mantap, bro. Cepet nang kok iki ora ngerti. Entar ndang mau. Cepet amar kae.
Sing lurung urung ya, Sen. Apa? Terjun urung iki. Didelok. Dene iki, Pak. Sing aku bagi. Sing urung didelok, Sen. Ana urung kan? Engko ya. Terus apa ngono? Sen, iki ene urung. Kene iki berarti. Ya? Kene. Kono kono kok. Go lah. Ditok ora? Ditok. Sing lurung. Ya. Lah, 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 lah. Terus iki. Wis nantang lah, Geno. Terjune cantol sang. Cek, lebih iya toh. Kuat ya, Shan, iya? Jangan nangkau maju. Benar waktu, Shan. Mana lu, weh? Thank you.
motor ya. Bocor opo lho rame-rame ngene iki. Beh.